Bu, hitungan umur nanggone wong Jawa nek bocah wis usia belasan tahun niku menginjak usia likuran. Lebar belasan terus usia likuran. Likur niku lingguh ning kursi. Mulane angger bocah wis usia likuran nyambut gawe lewi temenanan, kuliah lewi serius, golek duit lewi cemekel. Soale napa? Nek wis usia seli. Nah kaya iku nyung direwangi. Dadi ngajine nganti jam 2 sore. Ulang. Jenengan jawabe ya. Kayak pasote baleni ulang. Bocah nek wis usia seli, roli, teluli, patli, kok ora terus monine 25. Nggih Bu nggih. Kok monine selawe karena selawe seneng lanang wedon. Oh. Selangkung seneng sing lagi langkung. Mulane kawit usia selikur nyambut gawe ngibadah lewi serius. Soale nopo? Ngemuti nek wis usia selawe lagi mulai seneng lanang wedon. Mung zamane bae zaman akhir urung selawe be bocah SD sing wis pinter pacar-pacaran. Malah bocah SD nggone pacar-pacaran ngundangi ayah karo bunda.